Monggo keparang swanipun Gendo Ayu Niken Putri sesarengan Madu Koro nyampur sari. Sensitif berarti ya Ndek ya. Atiku ki sensitif tenan. Ora iso kesenggol. Atine nggih endi, Nduk? Kene. Oh. Lah ati ki ngendi to? Lah iya genjer bingung kelabaki. Muni ati kene kok iso kelabakan yo coba opo yo coba. Ini bagian ngarep jur iki mburi wis trimo ngono kok. Bak tukang kendangnya nyekele kendang nek MC nyekele penyanyi ngene iki. Penyanyi ngene iki lho deloki jur, ngene iki jur. Tukang saran nyekele yo nabung ngene iki. Rasane oleh. Aku ngerti nawe karepmu ki dadi iki pikiranmu ki. Hah? Orjen yo kok ceklon orjenmu tadi, Dik. Monggo. Jan. Monggo. Kaya ngene. Putri,
kompak men iki mau. Kompak dasar Cik Joko kabeh sing mburi. Joko kabeh iki. Ijik. Tenane. Iki Cik Joko ambisine Cik Joko. Iki kira-kira sing tuwek dhewe sing ndi ya? Sing tuwek dhewe? Heeh. Iki ya sing ngerti dhewe. Tuwek dhewe. Yo, tapi umure wis pira kira-kira? Ya sekitar 53-an ora dicaya. Wis wayahe. Kok wayang ngunduh maksudnya. Ku malah ki lho. Jan. Nyenengake monggo diajeng. Kayak ngene. Wonten campur sari gelo ginarap seragenan. Gayeng tenan ya. Gayeng pokoknya. Iki campur sari kok ngendi to? Saking ladang ceker Karangrayung. Lah iki bose sing ndi? Kandhani iki kandhani bose laris sepol ki wae. Petanggon lho. Duh, Patanggon. Iya. Wow. Lah mulane kuwi aku katut mergo